Nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Tobat. Ngono ya? Nggih. Tobat. Kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-angenku. Asik. Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan kutha ngitung lintang plange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sandangan sampean pas umbah-umbah, sampean lenggah teng kursi, sampean nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula ning wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, ya ta? Iya pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe aku kene dadi jar kowe atiku seneng Bagong atiku seneng ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara tobat mono kawan Bagong wonten dawuh kowe mapan ana ing kene kira-kira wis pirang dina? Setengah sasi. Tobat. Nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen to kepengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampean dadak njaluk diceritani. Sampean teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Tobat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampean ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampean maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Lha tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hooh panjenengan ngendika hooh, nek ora nggih empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok ndek pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Tobat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-angenku. Asik. Nek ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan kutha ngitung lintang plange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni.
Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadhangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih ta? Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong. Dawuh. Tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa ming rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek emben kudung sawet ta? Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng to kula nganti nika? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jinglak-jinglak. Aku arep munjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng nglipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati. Tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane. Tobat. Nomor 3. Nun. Nomor 3. Mbok sing cethak ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko. Pak, isin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Geleleng iki. Wis cucuk lek ku ngombe ndok bebek. Ndok bebek sak teleke. Asli to, perasaanku iki wis krasa. Dewi Banowati anggere aku ngepel mesti melu njunjungke ember, mindahke ember. Terus
Aku ngepel nganggo tongkat kae osok-osok. Dheke ngajari nyekel tanganku. Bagong, le ngepel ki ora ngono-ngono, mujur. Aduh. Anggere sare tak kancani aku turun nang isor, dheke turun nang dhuwur, gayane tangane diklемbrehke. Tekan dadaku terus dijine, uwi. Ora ngomongke kuwi wegah aku, isin aku. Ora ngomongke kuwi wegah aku. Nyatae kok. Rasa isin padha-padha gedene kok isin. Kula wis sadar terus tangane tak balekke nang dhuwur, blek. Ngerti aku? Atau tanganku tak balekke nang dhuwur. Lah ngundalke alon-alon. Ngerti ora? Iya ora aku krasa aku. Waduh. Tak ngonoke. Krasa to? Krasa. Wah. Iki ya wis ben ra apa-apa padha gedene. Jan temonjo tenan iki. Nek ngoten nggih, kula tak prasaja. Prasaja piye? Kula ora mulih niku ya nuwun sewu. Wis ketukulan suket. Wis ketukulan rasa tresna teng ati kula. Tenan apa piye? Ning kula ya ora mawas diri. Kula niku wong sing ilo karo gitok kula. Sampeyan niku wong ayu, sampeyan niku wong wah wis pokoke sapa to sing ora kepencut karo Dewi Banowati. Jagat ngantos kebrebegen ayune Dewi Banowati. Monggo kula niku ya wis tuwa, nggih to? Aku sampeyan tresna kalih kula. Kula ya ketukulan rasa tresna iki jane kula wis mikir, iki gek-gek ming rasaku dhewe. Iki gek-gek ming perasaanku sing ora nyata. Aku mencoba menepis. Aku mencoba menepis dengan perasaanku. Kenapa aku bisa kayak gini? Batu-batu iki omongan cara ngendi? Oh iya lali aku. Kaya nek main sinetron ya aku. Aku wis kula niki wis coba mengelak saka ati kula. Ora aku ora mungkin. Aku ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayu wulan, utang ngitung lintang, tangan kelakone jepak purunge. Aku sadar diri. Siapakah aku? Aku adalah Arya Kamandanu. Sandiwara kuno radione wis rusak. Heeh. Ae jane ming kuwi. Ning bareng sampean bloko, nek sampean duweni rasa tresna lahir batin. Jel. Kekuatan atiku terus luar biasa iki. Ning nuwun sewu niki wonten pepalang. Pepalange apa? Lah sampean wis kagungan garwa to? Prabu Duryudana. Aku wis jelek. Non, aku wis ra seneng. Wong nek wis ra seneng arep ngendi nek parane? Didandan ora kaya ngapa ya ora iso. Ora seneng ya ora seneng. Prabu Duryudana sugih. Tentrem ora perkara sugih. Bungah ora perkara sugih. Ning tentrem karo bungahe ngati iki mung gumantung nggone Gulawentah sing kakung lawan sing putri. Nadyan ora nate diwenehi apa-apa. Ning nek uripe tentrem ku ya iso kelakon. Ora nate diwenehi apa-apa. Nek uripe bungah ya iso kelakon. Tentrem karo bungah ora ukuran bondo donya. Bagus Duryudana ya kali aku. Tentrem karo bungah ora perkara bagus. Duwe bojo bagus nek gerus ning ati. Wabrak apa? Apa mek digaglaki baguse apa piye? Sip. Duwe eleke nek duwe yang eleke nek iso membuat bahagia, ya ta? Iya pancen ngono lho nyatane aku kuwi nek jejer kowe, aku kene dadi jar kowe, atiku seneng Bagong, atiku seneng. Tolong sabar. Mbok le gandrung nganggo Jawa wae. Ora iso cah modern e. Kon nganggo Jawa ora. Yo liyane. I'm still loving you. Kuwi lagune sapa? Gita. Gita sapa? Gita Rolis. Ngawur wae. Sapenake dhewe ora. Nembang sing penak ora iso, ora tau iso nembang swara kula sliring, biring, minir. Ora iso pas karo gamelan. Pokoke
Sampean wis tenan to iki? Iya tenan. Ah nek tenan ya adegane ora ngene iki. Adegane piye? Aku ya ngadeg. Ngadeg kok ora apa-apa. Entuk. Entuk. Lah nek ora iso ngadeg aku ya ora seneng. Iso. Iso aku. Padake. Ngadeg aku arepan. Iya lah kene nek ngadeg kaya ngono kuwi gagah. Sesuk traininge ganti Pak Tobat. Nggon buri wis tipis banget kaya ngono. Kain kok cetha bokonge. Karena ora tau tak nggo ganti, tak nggo ngosek-ngosek iki dadi kaine tipis. Kaya plastik to, jerone ketok. Jijik ora. Ngono dipamer-pamerke. Sampeyan ya ora ngono kuwi karo garwa ki sing tata krama, lenggah ngisor. Pak Tobat, aku iki prameswari. Prameswari ya nek wis mengungkapkan tresna karo Bagong. Ayo. Selak kowe arepan. Oke, ora masalah. Ora gelem linggo ngisor ora masalah. Aku njaluk pamit Barawati. Aja. Kowe aja lunga, nek kowe lunga aku mati. Wah, tambah gleleng iki. Kopi. Injing wis tak dawuh. Ayo menang dawuh apa? Wis ben kopi. Kopi udu gaman, kopi. Kopi kok semene iki lek ngombe loloden ya. Kopi. Injing wis tak garwa ya ngladeni ngono kuwi. Martabak, Tobat, dadak kongkonan. Oh, ora apa-apa. Pokoke jerone isine ndok. Ndok napa? Ndok sing gedhe. Ndok kebo. Bu, kurang ajar ya, kurang ajar ya. Wong lanang kok kon ngombe ndok kebo. Banawati, wonten dawuh. Kopi apa iki? Wontenipun namung kopi-kopi sasetan menika. Ya tuku sing larang Prameswari kok mung sasetan pula kok ampase setengah gelas dhewe. Gek nang dhuwur. Kopi po lemah. Tobat, nyuwun pamunten lah kok dadi rewele ra jamak-jamak. Sing kecut inggih. Menika. Kok ora kecut? Pak Tobat wis kecut boten wonten dicelupi apa to apa ngono lho. Kumono kaos kaki. Engko ora kecut. Pak Tobat ya dadi bojone Banawati ora njur ngawur kaya ngono kuwi ya dahare ya kudu sing teratur. Oh iya. Martabak nembe tumbas. Aduh selangele. Sanane kentrang-kentrang. Kentang ki wigati, soalnya aku wis bar nandur kentang sak mangsa-mangsa kathokku suwek kentange metu. Pak Tobat aneh-aneh wae. Ana ya garwa. Inggih. Berarti ki aku wis entuk bubuk dhuwur. Sampun pikantuk. Tenan? Iya. Gek peteng. Barang entuk bubuk dhuwur kok njur gek peteng gek lagi jam 09.00 awan kok wis gek peteng. Oh, aku ngantuk. Alah, gawean. Lagi jam 09.00 kok njur ngantuk ora. Senengane kok njur padake ora ngerti karo sanepa. Wong ora ngantuk kok di ngantuk-ngantukke. Mataku abang Banawati, mataku abang. Abang yo men ditetesi. Wah, angel iki. Ngejak bubuk angel. Ya mlaku-mlaku yo men kesel. Engko ora njur ngantuk, Pak Tobat. Menapa badhe mriksani lelangen guyon maton? Apa no? Ana apa? Ngono. Oh iya. Ana apa? Wonten niki menika Negaring Stina menika pendak yaketen menika nanggap guyon maton. Bintang tamune sapa? Wonten nemban naminipun Tatin. Wah, Bagor Brand. Kathah sanget abdi Negaring Stina ingkang badhe nglipur dhateng panjenengan mangke kula ingkang paring dawuh wonten ingkang saking
Sularsi Elisa nggih wonten. Heeh, cangkem elek kuwi to. Inggih. Wonten sinten ingkang semantenipun sae inggih menika Ayu Purwasti wonten sinten ingkang radi nuwun sewu radi sepuh ning edyane kepati-pati. Sawa? Prastiwi Idolaku kowe. Aku derene karo nganggo kathok ireng to. Tulisane Prastiwi Lovers. Prastiwi Lovers SD Kadipolo 2. Katokat kan tilas kok ditulis sampeyan. Ya ndana yo. Monggo kula ndherekaken. Heeh. Pokoke wis lho iki nek aku lara, Kula nderek sakit, nek aku mati, kula nderek pejah. nek Prabu Duryodana tekan kene, Menawi badhe ngunjara panjenengan, kula ya kudu dikunjara. Menawi badhe mituna panjenengan, kula ya kudu dipidana. Pokoke supaya mukti, supaya mati. asik. Matur nuwun. Yuk, bareng yuk. Monggo. Mamas digandeng. Patu-patu picak apa piye? Picak dengkulmu mlocot. Mengkon gandenge kok padake ndur dianggep picak. Men mesra. Wis men mesra gandeng mlaku terus tangane remet-remetan. Baru mama tangane gedhe banget kok tangan gendruwo. Wegah kon remet-remetan. Remuk tanganku ya abuh kabeh. Yo, mlaku yo. Monggo kula ndherekaken Kang Mas Bagong. Iya, Diamond Diajeng. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Bengi iki awak dhewe sowan Ya. eneng klodangan no. Ya. Sowan ngersaning daleme panjenengane Bapak Purnomo Sangka Suteja. Ya. Karo sowan panjenengane Eyang Haji Purwanto Sudira. Ya. Acarane apa? Tasakuran ya kuwi kelahiran putra ingkang nomor 2 ya ingkang kaparingan pusaka asma ya kuwi Mbak Duha Basalamah. Ya, Mbak Duha Basalamah iki nek ora kleru putri no. ya. Mohon doa restunipun supaya lenggah para pamirsa sedayanipun supados lare menika sak mangke dadosa lari ingkang solekah. Amin.
putranipun panjenengane Bapak Sandari Murti nek ora kleru karo panjenengane Bapak Mbak Rika Lestari. Ya. Ki putrane Bapak Purnomo Sangka Sutejo lan Bu Sri Gunarsih. Lan uga panjenengane ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Sudadi lan Ibu Sri Lestari. Ngono ya, Mak. Iya. Iki wis ora kaya sapa-sapa kok, Nok. Kok ora kaya sapa-sapa. Wiwit saka panjenengane Bapak Haji Purwanto Sudira. Panjenengane nalika semana kerep banget wayangan awake dhewe pendak-pendak nimbali eneng condong catur kono mesti awak dhewe sing ditimbali tumurun karo putrane ya panjenengane Bapak Purnomo Sangka Sutejo iki ya bola-bali sowan ning condong catur kono ya wis padha nggone nimbali karo awake dhewe ya sarta dina samengko sowan ana ing kene tak kira wis ping pindho iki ya panjenengane Bapak Purnomo nggone nimbali karo awake dhewe sak rombongan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya Nok ya muga-muga panjenengane Bapak Haji Purwanto Sudira pinaringana bagas waras. Amin. Sing dijaluk ya kuwi. Iya. Kabeh para lenggah para sutresna budaya ingkang dalu menika nampi sedekah dana rasa saking panjenenganipun Bapak Purnomo kasuwun donganipun supados ndayanana dhateng panjenenganipun Bapak Haji Purwanto sageta waluya nirmala temah jati, jati temah mulya bagas waras kaya wingi uni. Amin. Sing disuwun ya pancen ngono. Panjenengane Bapak Purnomo Sangka Sutejo ya pinaringana bagas kewarasan lumintu rejekine tumpuk matimbun-timbun ya Nok. Amin. Bocah ingkang dipahargya wis weruh marang gelaring jagat eseming rembulan panjenengane Denok Duha Basalamah pinaringana kasarasan uga pinaringana daya kekuatan barokah saka ngersaning Gusti Karya Jagat. Muga-muga bocah iki dadi bocah ingkang solekah, iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, iso dadi jalaran ngangkat derajating wong tuwa. Ya, pancen ya ngono. Bengi iki dipapanake ana ing kene, ya taun biyen ya pirang taun kepungkur, heeh. Ya dipapanake ana ing kene saiki wis dadi omah sing apik-apik, Nok. Ya. Malah iki jejer karo toko tas. Ya. Nah iki nek arep tuku tas ya ning kene iki apik. Oh. Nek cukup duwite, ha iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo panjenengan Bapak Purnomo. Iya. Bengi iki awake dhewe diboyong sak rombongan. Iya. Lan mau karo mau Pak MC ya wis ngendikake nek lakone dipasrahke karo awake dhewe, Pak Purnomo ya wis paring dawuh pokoke mangsa borong lakone sing penting role Bagong. Lah mesti jalukane ngono kuwi. Ya wis ora apa-apa ya. Panjen yo kudu dituruti ana dhewe iki bakul kok. Ya. Bakul iki nek sing tuku nyuwun apa wae ya wajib didoli waton awak dhewe iso ngedoli. Wondene ora awak dhewe adol pecel kok njaluke bakso iki ya ora pas. Ya. Awak dhewe dodol wesi kok njaluke pecel ki ya ora pas. Ngono ya Mak. Iya kudu sesuai. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iki uga dibantu wah la iki no. Ya bintang tamu sing lagi naik gendeng. Heeh. Nek naik daun semono ya ora kuat daune kok ya. Masih ana purba sasangka. Ya. Tambah ya ora. Ya, katuran jumeneng nok men ayo suka-suka parisuka. Mangun sukaning manah men kusaya gayeng. Ya. Saya iso